Gus Akbar. Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya ya, Pak. Akbar Balowo. Oh iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu. Anu sama lah penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Lilo lamun kelangan ora geketun. Trimo lamun kataman sesare. Lagawana longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oning SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem? Sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Lah ya baten kok siap menyawamu ki. Ratatak, gak tatak, blas. Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Cek suwe men. Cek nglewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Lalong ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Heeh.
IWA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya. Ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih, ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken. Ya, Pak Jiman Kemloko Legi, ya. Juga woro-woro ampun kesupen. Benjang tanggal 29 Agustus 2026. Wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri. Ya, angkatan Rejoso. Heeh. Ya nah, bacana. Tanana ingkang rupeda Nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya, iki mau do salaman kelawan aku Mas. Sapa ki mau aku lali? Ya Tole Bimo, terus Akbar, ya Chandra, ya ya dan lain sebagainya. Yuk, terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papajan
Bali para kanca. Bisa nyumarati angin serono. Sing gedhe pangapurampu Kang Mas kapujanku jajan hatiku sambungku mong wenci telu ngrobe kasaremu kalaman karanganmu mendah apa bayangke ramoe atiku iki yen panjenengan bocah kalu iki pamatanan setatati Jaran lahir putri Celestia terus bisa nyuwaran di kokang serono. Woi. Jenengmu sapa Cak Bagus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo o. Oh, apa meneh kangkong. Heeh, Terus Purba Cahyo, Asmara. Purba Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro Cak Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing nak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih, laras. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa?
Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono. Nggih, Iya, Tak dalam. kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titik Ya, ya. Ayo, suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan Dalang Ki Anom Suroto pas, Ki Purbo Asmoro pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Kedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe O. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Sing mau. Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora geketun. Trima lamun kataman sesare. Lagawana longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oning SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya baten kok siap menyawamu ki. Ratatak, gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kathah. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek kowe. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Lintang Asmara. Ciang Pantara. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora. Nah, gitu. Ciang Pantara ratri mongacipta pupulo. Ketak wayang le. Nah, iki kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem Desa Kangkung. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Nah, Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli. Apa-apa Dirli. Ya coba campur sari ya gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmara. Terus